Oh,
Thank you.
Satu kenyal-kenyal eh. Dasar kenapa cik di mereka. Salam dari Binjai mbak. Iya. Raja mbak. Thank you.
wong tuwa. Nggih, Mbak. Ya ora kan titik kasar. Mboten mengke mboten saged ngaler nggih. Yeah, lah mbok kidul mawon, Mbak ngalor. Wis ora ngatasi. Ceketan sajroning ati.
Bandung pelayaran di Demok jerit diambung emas. Oh,
Sawah sapa losmen. Lho kok losmen to? Enggak villa saiki. Enggak. Tempatnya los lemeknya damen. Aduh sik usah udan-udan ki. Ora apa-apa golek sing murah gratis sok. Ulo sawah sapa ngendut. Yeah.
Masur kira yo kokehan ya nek sore yo sak crit ngono ya yang sing penting bola bali dadi lan penake dik iya apa tejane ki ulo sawah sapa ngendur Terima kasih.
kayak gini. Ladenan ini sok-sok keyongel, sok-sok keyo cepet. Bendang gagal. Nah, aku buat yang dia tetap cepet toh, aku mau cepet toh mas. Lang, iya, mau cepet ini. Mangga, mangga, mangga. Tuh, lalina itu kan. Tak rewangi pati. Oh, oh, oh.